Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an memakai kitab tafsir Al-Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum in kana min 'indillahi wa kafartum bih. Al-ayat. Qul, katakan Muhammad. Ara'aytum, apa to ningali sira kabeh akhbiruni. Awe berita sira kabeh ningsun. Madza utawi apa iku halukum, keadaanmu. In kana lamun ana apa Al-Qur'an iku min 'indillah, saking sisinya Allah. Kalau ternyata dugaanmu keliru, bahwa kamu menduga Quran itu karangannya Muhammad, ternyata itu wahyunya Allah, piye nasibmu. Wa kafartum, lawis kadung kufur sapa sira kabeh. Padahal kamu ingkari bihi kelan Al-Qur'an. Hale wis kufur sapa sira kabeh bihi kelan Al-Qur'an. Jumlatun haliyatun aihiyatukusul tewa kafartum, iku jumlah haliyah. Wa syahidalan wis nekseni sapa syahidun, saksi, seorang saksi. Min bani Israil, sangin bani Israil. Wa utai syahid iku Abdullah bin Salam. Ada seorang pendeta Yahudi namanya Abdullah bin Salam yang menguasai kitab Taurat, mengakui kebenaran Al-Qur'an pada ala mislihi ing atase sepadane min indillah mau ay alaihi tegese ing atase mislihi annahu satumna Al-Qur'an iku min indillahi saing sandinge Allah. Fa amana, mongko nuli beriman sapa syahid. Abdullah bin Salam akhirnya masuk Islam. Wastakbartum, lan kamu tetap sombong ora ngikuti kebenaran. Ai takabbartum, tukse sombong sapa sira kabeh, anil iman, jauh dari iman. Wa jawabu syarti, utai jawab syarat ingkana mau. Bima kelan barang utifati atau fakih apa ma alaihi ngatasi syarat yang alaihi ngatasi ma. Alastum zalimin, apa taurana sapa sira iku zalimin, padha zalim. Lho nak jawabe otomatis seperti itu. Apakah kamu tidak zalim kalau ternyata Al-Qur'an itu dari Allah dan sudah ada saksinya, seorang pendeta Yahudi dengan sukarela masuk Islam itu Abdullah bin Salam. Dala wis nuduhake alaihi ngatasi al-jawab mau, jawabu syarti opo innallaha, lafal innallaha, innallaha saat menegusya Allah iku layahdi ora bakal paring pituduh sapa Allah al-qawm al-zalimin engkong sing padha zalim. Wa qala alladzina kafaru lilladzina amanu al-ayat. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru, wong sing padha kufur, lilladzina amanu maring wong sing padha gelem beriman. Afi haqqihim tegesin indum ha'e alladzina aman. Laukana, laukana lamun onopo iman iku khairan luwih bagus, ma sabakuna ilai, mongko ora bakal disi'i sapa alladzina amanu naeng kami ilahi maring iman. Mereka kemaki, kalau iman pada Muhammad dan iman pada Al-Qur'an itu baik, oh yo kami akan beriman lebih dulu, ngono kemakine kan. Mereka tidak akan mendahului kami, kami akan dahulu.
Wa illam yahtadu lanan kana ing dunya kana ora padha entuk pituduh coba alalina kafaru mau elqailu tegese wong sing padha ngucapake bilang Al-Qur'an. Fa sayaqulun maka bakal ngucap sapa alalina kafaru. Ada uraiga Al-Qur'an iku ifkun kebohongan kibun kebohongan kodimun kang lawat. Lamun kumbiran iku sadunge Al-Qur'an, ayat Qur'an, Kitab Musa utawi kitab Nabi Musa. Sebelumnya sudah ada kitab Taurat. Imaman hale dadi panutan wa rahmatan dadi rahmat. Lil mukminin kanggo wong sing padha beriman bi kelawan kitabmu. Halani ai huma tegese utawi imaman wa rahmat. Iku halani tergebe dadi hal karone. Wahaja hal utai kilah Al-Quran pada Al-Quran ini iku kitabun musaddiqun kitab sing benerake ail putlil kutubi marang pira-pira kitab obla utak dengan Al-Quran. Padahal isinya Al-Quran kan sama menunjukkan kekuasaan Allah, menunjukkan tentang Allah itu Tuhan satu-satunya. Lisanan Arabiyah hale merupakan bahasa Arab. Halun aihwa tegeseta lisanan iku halun dadi hal minad domiri sayang domir fi musaddiq indram lafal musaddiq. Di Al-Quran itu merupakan bahasa Arab. Lah kenapa? Karena diturunkan yang Arab. Diturunkan yang Arab maksudnya aku bahasa liane. Ya udah ora paham kok. Liyumzira supaya medeni-medeni apa Al-Qur'an alladzina zalamu ing wong sepadha zalim musyriki makata ya wong musyriki Mekah wa huwa busra lil muhsinin wa huwa halata Al-Qur'an iku busra dadi kabar gembira lil muhsinin kanggo sepadha gawe apik ail mukminin terus sing beriman. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu al ayat. Saben wong akeh qalu kang padha ngucapake sapa ladzin rabbunallah ing kata-kata rabbunallah. Rabbuna utai pangeran ingsun, pangeran kami iku Allah Allah. Tsumma istaqamu nuli padha istiqomah jejeg. Ora mlencang-mlenceng, ora ngiwa nengen. Jejak ngono sapa alladzina beriman dan konsekuen dengan imannya orang melencang melenceng ayat taat yang atas taat fala khaufun mengko ora ana utahe kekhawatiran kemaujud wong sing iman jejak mau ora bakal ana kekhawatiran alaihim atas alladzina qalu walahum lan ora ana utahe alladzina qalu iku yahzanun padha sedih. Ora ana keprihatinan sedih, khawatir ora. Sebab apa mereka sing istiqomah halal iman wa ta'ah iku wis jelas nggih. Entuk janjine Allah bakal entuk ridhone Allah. Bakal entuk swargane Allah. Ulaika utai mereka alladzina qalu mau iku ashabul jannah, para pemilik surga. Jadi wong-wong kuwi krana ning swarga itu abadi, seolah surga itu milik mereka. Hakikate swarga itu milike Gusti Allah. Tapi karena mereka di abadi di sana, seolah-olah mereka lah pemilik surga. Khalidina hale padha abadi fiha indal al-jannah. Khalun ai wa tegese khalidin iku halun terkepeto tihan. Jazaan kelawan jadi piwales mansubun aihwa tegesetelah faljazaan iku mansubun dinasubke al-masdari ngatasi jadi maf'ul mutlak maksudnya bifi'li iklan fi'ile jazaan al-muqaddari kang dikira-kira-kira ayu juzawna tegesetelah mereka itu bakal dibales jazaan kelawan pembalasan bima kanu ya amalun bima kelawan segala sesuatu kanu usonong sopoh alladzina qalu rabbunallah mau sing beriman lan istiqomah iku ya amalu napa do ngamalake ngono sapa nglakoni sapa alladzina qalu rabbunallah ing ma
ya gara-gara iman dan istiqomah mereka dalam taat, ya swarga loko pembalasan dari Allah. Wa wassainal insana biwalidaini husna. Tapi ada qiraah ya. Wa wassainal insana biwalidaini ihsana. Qiraah hafaz dengan ihsana. Wa wassainalan wis paring wasiat sepingsun al insana ing manungsa. Biwalidaihi kelawan wong tuwa lorone bapak ibune al insan. Husnan ing kebagusan. Kira-kira ihsan ingkang gawe bagus. Dia bagus kepada orang tua dan atau berbuat bagus kepada orang tua. Wasiate Gusti Allah ning menungsa kaya ngoten niku. Lah wasiate Gusti Allah ning menungsa kaya ngoten masuke jatuhnya di fardu. Barang wajib niku. Ngapiki wong kowe ora sunah. Kau nak lagi selera ngapii, yo diapii. Kau nak orang lagi selera, yo orang diapii. Rasa mangkel sidik, yo dijoi. Iku orang ihsana, ihsana yo. Boh kamu grundel sidik, orang seneng sidik. Boh kamu lagi seneng, lagi mood, ye. Tetap kudu ngapii. Aku iseng angel ngoten iku, ye. Wafi qiraatin. Lan jadi mau husna mau kuwi kirae sapa sing husna. Kirae Imam Nafi' Ibnu Katsir Abu Amr lan Ibnu Amir. Kirae Imam Nafi' Ibnu Katsir Abu Amr lan Ibnu Amir niku husna. Nah sing ihsana kirae Hafiz dan kawan-kawan mayoritas. Wafi qiraatin lan iku ndung siji ning kirae ihsana. Jadi wa wassainal insana biwalidaini ihsana. Kon gawe bagus. Mula kadang ngono kuwi mbok direncanakan. Tak sing kumpul yo. Dina iki aku kepengin gawe bapak ibuku gumujeng rido. Seneng. Apa yang harus saya lakukan hari ini? Ngono. Ihsana tenan ini direncanakan ora tiba-tiba direncanakan sing mung aku ben seneng apa ya dina iki aku gawe seneng kanggo cara apa ya mulane ana teng hadis nika ana wong diparingi isih urip menangi wong tuane isih urip menangi wong tuane isih urip tuwa kok ngantek dhek mlebu neraka kuwi goblok wong kuwi. Wong kuwi swarga ketok ngarepan. Garep anggere mbok apiki bapak ibumu wis swarga mengko. Dewe kak ngantek ora mlebu swarga. Wong tuane isih sugeng. Wis sepuh wong tuane sugeng. Kok ngantek dhekne mlebu neraka? Iku wong sing banget merugine goblok tur banget merugine. Teng ati critake kados niku. Wong jalur menuju swarga ridone Allah gampang. Angger wong tuwa loro sing ahli ibadah sing beriman mbok gawe seneng wis otomatis kamu wis swarga mengko. Lha kok ngantek mlebu neraka kuwi sing gobloke lan ora mudeng kuwi jenenge. Ai amarna tegese perintah sapa ingsun iki wasaina itu maksudnya aku perintah mulo perduaen gitu kan. Wis perintah sapa ingsun hu ing al insan. Ayuh sina ingin tahu gaya bagus sepali al insan ilahi ma maring walidehi. Oh, bapakku meneng wae, ibuku meneng wae orang jaluk tolong apa-apa. Lah kamu sing mikir dhewe. Fanas bu ihsana, mongko utawi nasope lafal ihsana. Jadi ihsana. Iku alal masdari ngatas jadu-jadu maful mutlak. Bipilikan fi'ilai lafal ihsana al-muqaddari kan dikira-kira-kira. Jadi ai wa sainal insana biwalidayhi ai ahsinu ihsana. Ai ahsinu ihsana. Gawe bagus sira kabeh. Ihsanan kelam gawe bagus tenan. Wa mislu ulani kusbadani ihsana husna utawa lafal husna.
Rahu sabi tafsirane ai oh sunu ilai ma husna hamalat halibis ngandung ulu ing alisan sapa ummu ibuke alisan kurha lawan krasa ora enak repot bayang nong wedok ibumu nalika ngandung kamu 9 bulan repot terkadang makan tidak enak nggih engko nak wis hamile gedhe nak turune mlumah kaya diberki gunung nak turune mengkurep kaya jungkitan terus jungkitan ora kamu nak ngetekan iki ana jungkitan ya ya jungkitan emong wedok hamil gede tak turu mengkurep kan kayak jentitan rekoso kabeh nah turu rumah kaya dibergi gunung jadi kaya ngoten rekoso nih bahwa buatan bes ngelahirake ngono sapa ummuhu mau hu ing al insan kurhan lawan repot pas ngelahir ke repot toh nyawa yeah. Ibu kok gue penyakit jantung ojo hamil soal narkot ini apa ngeden ben metu bayi kudu ngeden kok jubulan beli ngetik suwi nah kok gue penyakit jantung iso ibu ini mati jadi rekasa toh nyawa gue masamu. Dan ini kok wonten wong wedok monak gampang ngono. Koyo ora ana masakae. Yo krana dhek diparingi pas sehat nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ai ala masyaqah tegese sing ngatasi kerepotan. Wa hamluhu utai oleh ngandung al insan wa fisaluhu lan disapai al insan. Mulai ngandung sampai disapeh bayi ini. Minarullah isain susunan. Piro jumlahnya waktu ini. Salah sunnah ikut telung puluh apa ini syahrun wulane. Nah telung puluh wulan berarti ngandungnya minimal berapa? Sibtatu asyurin. Utawi 6 wulan iku akollu muddatil hamli. Paling sidik-sidik mangsane. Apa? Kandung itu 6 bulan. Ya nak 6 bulan kok lahir ke iso. Kemungkinan bayi urip iso, tapi nak cara saiki kudu dimasukkan ning tabung. Karena masih sangat rawan. Wal baqi utawi sisane nak di 6 bulan dipotong dari 30 bulan berarti sisane iku aksaru muddatir radhai paling suwe-suwene mangsane nyusoni. Jadi mangsane nyusoni 14 wulan, 2 tahun. 14 tak ditambah 6 bulan masa mengandung 30 itu minimal. Sing apa hamluhu 6 bulan mau. Lah masa mulane nek ana wong ngeten nggih. Terjadi perceraian A karo B. A lanang bine wedok bercerai. Setelah 6 bulan dia melahirkan dan dia mengaku itu anaknya suaminya yang menceraikan ya berarti itu anaknya suaminya itu harus bisa menerima lah anak melahirkannya sebelum 6 bulan sebelum 6 bulan omongnya bar kumpul sepisan terus dicerai kurang dari 6 bulan kok melahirkan ya bisa saja si pihak laki-laki mengingkari bukan anak saya wakilan didawaki in hamalat lamun ngandung sopo al ummau ibu ummuhu mau bila anak insan sitatan ing 6 bulan
autis atan utawa sangang wulan yo ardoat mongon nyusoni ngono sapa ummuhu mau bu ansal albaqi ing sisane. Nah iki bab nyusoni, aja nyusoni pundul saka apa 2 tahun 24 bulan. Awas lho ngitunge 24 bulan itu dengan syuhur qomariyah. Bulan-bulan qomariyah. Setiap tahunnya bulan qomariyah itu karo bulan Masehiyah sing syamsiyah katek 11 dina. Berarti nak katek 11 dina rong tahun katek 22 dina. Dengan hitungan syamsiyah pakai peredaran matahari, maka berarti setelah bayi itu berumur 2 tahun kurang 22 dina wajib disabih. Nggih. Aku sakake yo ora kudu disabih, dilatih. Mulane kurang dari 22 tahun latihan disabih. Ngomongne iki sebulan meh kok 2 tahun nggih. Dengan hitungan tahun qomariyah lho ya. Ya mulailah. Oke iya apa obat gosok jadi mambu panas moh mimi ya pertama nangis dhisik nangis ngedombeni gawe wedang teh tipis apa susu berarti kudu dilatih lah pas 2 tahunnya wis sama sekali tidak nyusu. Aja umure anakmu piro 4 tahun terus nyusu bangga dicerita-cerita ke tetanggamu. Wah kacau. Berarti wong kuwi ora ngerti, ora tau ngaji. Ya nek wis 2 tahun ya wajib dihentikan. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza balagha. Hatta utara fal hatta iku ya. Kanggo sehingga. Lijumlatin muqaddaratin kanggo jumlah sing dikira-kirake. Aywa hasyaran tu kesurip ngono sapa al-insan hatta idza balagha sehingga nalikane wis tumuka sapa al-insan asyuddahu ing sempurnane al-insan wa uti asyuddah kama qala iku kamalu quwwatihi sempurnane kekuatane al-insan wa aqlihi lan akale al-insan wa ra'yihi lan pendapate al-insan aku luhu tai sidi'i asyuddah mau iku salasun wa salasun umur 33 apa nih sanatan tahunnya au salasun atau 30 ya ada yang mengatakan 30 ada yang mengatakan 33 ketika sudah sempurna wa balagha lan mustumqa sopal insan arba'ina ing 40 apa nih sanatan tahunnya aitama maha dikasi sempurnane arba'ina sana wawwa utawi arba insana 40 tahun iku aksarul asyuddi aksarul asyuddi paling akeh-akeh masa sempurnane ya. Ono sing sempurna umur 30 ono sing 33 biasane sempurnane di 40 mula nabi-nabi iku rata-rata diangkat jadi nabi dan rasul ketika umur 40. Qala rabbi qala ngucap sapa insan rabbi ya rabbi wahai Tuhanku nazala wis temurun fili Abi Bakr Siddiq endra Abu Bakar Siddiq apa lama balagha arba'ina sana ba'da sanata ini sause rong tahun mimma ba'asin nabiyyi sing diutuse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanah maka beriman sapa Abu Bakar bi kelawan annabi summa amanah nuri beriman sapa abahu bapak ibune Abu Bakar summa ibnuhu nuri anake Abu Bakar Abdurrahman ya Abdurrahman wa ibnu Abdurrahman dan putra Abdurrahman dan putra Abu Bakar Abu Atik ya Abu Atik ngucap pripun sakwise umur 40 Abu Bakar mlebu Islam sak anake sak putune sak bapak ibune auzi ani
mugi paling ilham panjenengan ingsun. Ai alhimni mbok kula diparingi teng ati kula niku rasa syukur dumateng panjenengan ya Allah. Kadang wong ki angel rasa syukur. Wong ono sing ngersukur terus gitu. Nah wong wedok dari akeh ngersukur. Pak lagi nesu sudah berbujuni orang. Sampaian lu orang tahu gak bisa mengatiku babar belas. Anaknya pada 10 anak 10 aku udah gak tahu di seneng ake sama sekali. Ini padahal yo bolak balik di seneng ke ngerti nih gua kurang syukure kufrul asir kusin penyebab ake-ake mau itu orang mlebu swarga itu senengane delok kurangi bojone terus orang delok kelebihane ya delok kelebihane barang lah ai alhimmi an asykura engeta syukur sapa ingsun mensyukuri nikmataka bu dengan paringi ati kula saged syukur Gusti ing kenikmatan panjenengan alati yo nikmat an'amta wis paring nikmat sapa panjenengan biya kelawan alati ala alaiya ing atas ingsun wa ala walidayya ing atas wong tuwa loro ingsun wa huwa utawi nikmat niku wau saged syukur niku wau iku atauhidu maknane mengesakan Allah dalam syukur kan mensyukuri Allah ta kan meyakini nek Allah iku sing pemberi nikmat satu-satunya wa an a'mal al mugi paring lan yen to sakit ngamal sama yang sun kok kalau ditulungi Gusti di samping rasa syukur dan hati kula menggelora juga dengan tulungi kula sakit ngamal salihan yang amal sing api tardo kang ridho ni sopa panjenan hu yang salihan kok ini kula diparingi rasa syukur paringi apa jenis sakit ngakoni ngamal sing sae-sae bareng wis bar ndonga ngono niku wau Pak Tako Bismillahirrahmanirrahim monggo nuli merdekake sapa Abu Bakar. Ibadah Abu Bakar niku. Badane donga nyuwun diparingi atine iku madhep syukur nang Gusti Allah lan saged lakoni amal sing saleh. Terus dhekne karo berbuat sesuatu itu apa? Merdekake tisatan ing wong songo. Minal mukminin kang sange wong mukmin. Yu azabuna kang padha disiksa sapa tisahmu. Billahi dun dalane Allah. Wong songo mlebu Islam disiksa wong kafir-kafir. Konangan Abu Bakar. Nggih. Mereka budak dituku karo Abu Bakar bar dituku terus dimerdekake. Sehingga budak itu selamat saka siksaane. Bendoro-bendoro ini wih baca Abu Bakar ya orang dungo-dungo tak tapi dungo dengan apa dengan berbuat kaya ada orang dungo ya Allah mugi-mugi utang kula saged lunas ya berarti kamu kudu ngirit uripmu dengan ngirit terus bisa nyicil utang ngono kalau ngecek utang ditindak no di samping dungo dengan berbuat sesuatu sesuai doanya semua. Wa asrih lan mugi ngapik akan panjenengan li kanggo ingsun fi zurriyati ing keluarga kula fakulluhum mongko utek sekabehane zurriyati iku mukminun akhire gara-gara dek ning dungo ten diijabah karo Gusti Allah keluargane Abu Bakar mlebu Islam kabeh beriman kabeh bapak ibune anake putune ini satu ingsun kutub tutobat sepeng ingsun ilaika dumateng panjenengan wa ini lan satu ingsun iku minal muslimin termasuk wong sing padha Islam buku Islam ulaika
utai mereka mau mong sing padha ngucapke lan nindakke kaya Abu Bakar ay qailu hadzal qawli wong-wong sing padha ngucapake ucapan kaya ngene Abu Bakar ya Abu Bakar wa ghairu laliyane Abu Bakar dadi sing gelem nglakoni kaya Abu Bakar ora Abu Bakar tok sing kaya ngoten wae ucapan doane karo tindakane selaras iku alladzina wong akeh yutak kembalu di ada sing waca orang semua itu yutakob balu anhum orang semua itu alladzina natakob balu natakob balu ini mungkin bacanya waktu ayat ini wa yutajawazu orang semua kira'ah natajawazu kira'ah sing natakob balu lan natajawazu niku kira'ah Imam Hafiz Imam Hamzah dan Al-Kisai. Lah sing yuta kembalu karo yuta jawazu niku ra'ai selain tiga orang itu. Iku alladzina wong yuta kembalu kang terus ditampa anhum sang alladzin apa ahsanu ma bagus-bagus barang dimana husnu ai husnu ma bagus-bagus barang amiru padha nglakoni sapa ulaik wa yuta jawazu lan di ngapura apa an sayyiatihim keelaan-keelaannya alladzin fi ashabil jannati hale kumpul yang dalam pemilik-pemilik surga dikumpul ke garuk golongan ahli surga halun ehwa dikusai fi ashabil jannah itu halun aika inin dikusai hale podonong notoboh alladzin iku fi jumlatihim dan rombongane ashabil jannah. Lah iku mau ana sing nata qabalu ana sing nata jawazu kira Imam Hafiz Hamzah lan Al-Kisai. Dadi nek kanggo nata qabalu yo ingsun Allah nampa. Ora ahsan tapi ahsana. Dadi makule. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'ada sidqi kan janji sing bener, ora janji palsu. Alladzi ya janji kanu wis ana sapa. Alladzin iku yu'adun dijanjeni sapa alladzi. Iki janji tenan wong sing imane kuat, ngamal saleh. Janji pasti mlebu swarga ngamal eleke di ngapura ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi fi qouli ta'ala ing pengendikan Allah taala wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minat jannatin ya ayat niku. Walladzi utai wong kala kang ngucap sapa alladzi li walidayhi maring wong tua lorone alladzi wa fi qira'atin lan ing dalam sejeneng qira'ah bil idgham iklan di idghamake urida hal dikarepake bi iklan walide apa aljin sujene se wong tuwa loro ufen ing kata-kata uf ya Allah la ufen kuwi apa to hakikate
Ufin kuwi dari bacaannya saja iku ana sing Ufin ana sing maca Ufi ana sing maca Ufa. Nggih. Ufin mau bika silfa'i hal yang nganggu kasrofa'i ana sing Ufi ana sing Ufin. Wa fatihiha lan maca fathah fa'e Ufa. Sing bika silfa sing Ufin nganggo tanwin Imam Nafi'. Hafes Imam Hafes Imam Nafi itu Ufin. Lah nak sing Ufa tanpa tanwin Imam Ibnu Katsir lan Ibnu Amir. Nak Ufi selain itu kasra lan tanpa tanwin Ufi. Lah maknane apa? Bi makna masdarin lan ngaku maknane masdar ai natnan tegese omongan sing badhe. Ogan Ufin omongan sing ora disenengi. Kaya ton nyenggrang, ngenyek. Nggih. Wa kubanan omongan sing elik, kubanan sing elik banget jember. Lagu mau untuk kalian berdua, wahai Bapak Ibu. Ai atagob jaru tegese. Aku rumangsa gelo minggu masa yang kalian berdua. Jadi seorang anak ngomongnya karo wong tua lorone, ngetok no gelo ini karo wong tua lorone, ngantek gawe ati ini sing krumuli rainak. Gawe rainak ini wong tua lorone. Ata aidan ini ana sing maca ati ata idanani ana sing maca ata idanani apa to janji ini sapa sira loro ni ingsun wa fikira tenan den sujud kira apil itu kamu kan itu an an ukhraja ingin tuh ditokake sapa ingsun nalika brisang kubur wa qad khalat hal itu menurut lewat apa al qurun bil ra umat dise ail umam min qabli sa sak turunku wa lam tukhraj hal ora ditokake sapa al qurun min al kubur sang kubur kan zaman sejak Nabi Adam tak terus ribuan tahun yang lalu puluhan ribu tahun yang lalu toh ora langsung tangi sang kubur mati ya tetap mati ngoten. Wa huma hale utai wali de kedua orang tuane iku ya astaghfirun njaluk tulung sapa wong tuwa loro Allah ing Gusti Allah ya sa'a tegese njaluk njaluk tulung sapa wali de hi ing Allah al-ghausa ing pitulungan njaluk ing pitulungan birujuk ing kran taubate al insan mo wa yaqulan lan ngucap karone sapa wong tuwa loro ilam tarji lamun ora gelem bali ora gelem tobat sapa sira wailak hancur sapa sira ai halaka ka tegese kehancuranmu di mana halaka halakta hancur sapa sira bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mbok mercayano sapa sira, mbok kamu percaya. Bil ba'si kan anane hari kebangkitan. Inna wa'dallahi sa'atun janjine Allah iku hakun bener. Kaya kulo. Monggo ngucap ngono sapa? Sapa al insan sing kafir mau di nasihati wong tuwa loro malah nekat. Mahala ora ana utawi ikilah ucapan tentang adanya hari kebangkitan al-qul al-qul bil fasi illa asatirul awwalin
kecuali itu hanya cerita kebohongan kuno, cerita wong kuno sing bohong-bohong kuwi. Hanya kisah-kisah sing ora jelas. Eh akan diburu kebohongane al-awali. Ulai kau teng mereka itu mau wong sing padha ora percaya ana hari kebangkitan iku aladina wong akeh. Hakko wis wajib ae wajib. Alehi ngatese ulai atau aladina. Apa al-qau keputusan azab? Abil azab. Fi umamin dalam beberapa umat atau kholat kang wis lewat. Sopo umam min qabli sang sadurunge kufar Mekah. Minal jinni nyatane sang jin wal insilan jenis manusia. Innahum saat mulai kamu bi umamin kaut kholat iku kanu ono so umma sopo umamin kaut kholat iku khasirin podo rugi. Walikulin darajat lan iku kudu saben-saben siji min jinsil mukmini wal kafir sang jenis wong mukmin lan wong kafir darajatun utayana derajat-derajat. Pada rojatul mu'minin mengkote derajatnya wong sing padha beriman pilih jannati ning swarga iku ali atau dhuwur wa darajatul kafirin utai derajat-derajatnya wong kafir sering disebut nak derajat kanggo sing wong asor iku darokat wa darokatul kafirin nak tingkatan kanggo wong sing saleh namanya darajat darokat itu kanggo tingkatan yang mengisar finari yang menerima di jari jatil kafir maksudnya darukat iku sabir atau asal mimma sangin barang jadi ku ngunduh wae pakerti amilu podo ngamal sopa mu'min lan wong kafir mu ayil mu'minun minat to'ati sangin to'at wal kafirun minal ma'asi sangin berpromasyat wal yu'afiyahum lan supaya nuhani sapa Allah hum ing sapa annas manungsa sapa Allah Allah wa fi qiraatin lan indum sujud qira'ah bin nun lan nun ora wali wafiyahu tapi wali nu wafiyahu tak wali wafiyahu dikira'e Imam Asim anggo yang Ibnu Katsir lan Abu Amrin sing anggonun wali wafiyahu kak sing liyane amal ahum yang amal-amale ajaza ahad kesepi warasi amal-amale annas Allah pokoknya dicukupi orang-orang bakal zolim wahum mahali utai annas ikulah yudhulamun orang padu dizolimi sebab annas wa yaumai wa'urudu alladzina kafaru alan nar wa yaumai wa'urudu alladzina dinana di tampilkan sapa alladzina kafaru wong sapa kufur ala nari ngatasé ngarepe neraka bi antuk siapa gambar itu dibuka ngono apa anar lahum kanggo alladzina kafaru yuqalu wa ditapake lahum maring alladzina kafaru alhamtum wis padha ngilangi sapa sira kabeh azhab tu. Nah, ono sing maca ngaku hamzah loro azhab tu. Bi hamzatin lan satu hamzah azhab tu. Wa bi hamzataini lan kan hamzah loro azhab tu. Wa bi hamzatin oh wa bi hamzatin wa maddatin lan lawan hamzah dan lan maca mad sing maca nganggo azhabtum bi hamzatain iku kira Ibnu Katsir dan Ibnu Amir sing mayoritas azhabtum wa bima lan kelawan hamzatain wa tasilisan ya ten maca ringan hamzah yang kedua thayyibatikum ing kebagusan-kebagusan kalian bistighalikum
sebab sibuke kalian bila zatikum kelan kesenangan kalian di hayatikum dalam kehidupan kalian adunya ini kang foto tegak dunia ini basam tak tuman podo seneng-seneng sama sira kabeh ayat apa tak tu biha kelawan hayatikum dunia kamu nuduhnya mbok pol-pol ke kesenanganmu ngantek lali nak besok ono hisab dengan akhirat orang mempersiapkan iman, ikhlasi, amale. Yufal ya umam wakil dan dunia ini tujuh zauna bakal dibalas sama kalian azab al-huni yang azab yang merendahkan ayil hawan itu saya azab yang merendahkan bima kuntum sebab oleh ono sama sirakabe ikutas takbirun padu nyombong sama sirakabe ayat tatakabarun fil ardi dan bumi bila haki kelahan tanpa kebenaran wabima kuntum wabima kelahan barang kuntum ono sama sirakabe iku tafsukun padu ingkar padu pasek sama sirakabe bilan wa waktu azabuna bakal disiksa sama kalian ya sebab apa jenenge kabeh mau ya sebab maasi dosa-dosa wal qur'an ilang sira Muhammad akha adil ing sedure kaum ad huwa utai sedure kaum ad sapa maksud nabine huwa utai kaum ad iku nab apa akha adil sedulur kaum Ad itu apa maksudnya? Nabi ini Hudun itu Nabi Hud alaihissalam.